Angen-angene apa? Ya panggah nek iki mang menakne awake dhewe, nguntungne awake dhewe. Nah, iki beban. Lah karena apa? Dene apa dhewe wis nglakoni wiritan iki 5.000 kok gak ada hasil, protes awake dhewe. Malah ngoten. Kan beban juga. Karena pola lampahan sing ngoten niku, dene apa kula jeneng lampahan ngoten iki cara wong iki njaluk imbalan. Awake iki njaluk imbalan. Barang lakone ngene kudu ane hasil iki. Kok ngoten, njaluk imbalan. Sehingga temen niku kaya apa sing adike lakoni njaluk imbalan iki, njaluk imbalan iki, imbalan iki. Ya karena gene imbalan gak gelem mlaku awake dhewe. Gak gelem jalan. Sehingga kembali ke sirwanya itu. Karena kalimat iki pun noto kalimat iki. Sirwa, zatullah, sifatullah, af'alullah, asma'ullah, wujudullah. Kalimat iki pun notok masalah ini. Kalimat apa meneh? Sehingga temen iki wis gak kena diotak-atik meneh. Kalimat iki. Lah nek mriki napa kula jenengan jelehne akalan atine. Supaya rohanine awake dhewe niki mengke melampah. Mengke sing ngendalikan semua itu rohanine awake dhewe, bukan pikiran lagi atau hati bukan. Nek sing ngendalikan rohanine awake dhewe nek kono secara otomatis hati dengan akal iki diam secara otomatis seperti itu. Nek sing ngendalikan iki mang akal utawa hati rame niku nggih. Engkel-engkelan, kontok-kontokan. Kate mlaku tok penuh dengan pertimbangan. Bener apa salah, cocok apa ora, nglarakne apa ora, malah ngoten nggih. Sesuai apa ora. Lah benten mengenai sing mengendalikan rohani sudah nggak ada pertimbangan. Karena apa? Semua adalah kehendak Allah, semua ini kudrat iradahnya Allah. Semua ini akbari Allah. Semua iki mang keagungannya Allah. Malah ngoten. Sehingga wis gak mamang nih. Wis gak ada keragune. Nek kono iki wis gak kudu piye mlakune ya ora. Kudu nglakoni apa? Ya nggih mboten. Tapi nek jek mlaku ning atine utawa ning akal iki masih ada pertimbangan. Kathah pertimbangan-pertimbangan sing ngoten iki. Cuma ndadekne bingunge awake yen. Bingung dhewe. Lah piye? Tekok-tekok dhewe dijawab-jawab dhewe. Dirasa-rasane dhewe. Ora penak ya dirasane ya. Lah mosok iku gumantung ning Gustimu lho. Dadi sekabehane akalan ati gumantung ning Gustine. Nek digumantung ning Gustine secara otomatis akalan hati ki memang menang. Oke engkel-engkelan malih.
Nah, iki mang gumantung ning akal, engkel-engkelan, gumantung ning ati, yo engkel-engkelan. Tapi nek pun gumantung ning Gusti Allah, temriku wau wis genek rasa pun mboten wonten. Nek rasa wis genek, lha mlakune iki lho. Nganti akal ambati garo. Lho, kok aku kok kene lho kan. Kenapa sing ngendhaleni kuwi rohanine kula jenengan. Lebih halus lagi. Karena niku dudu rasa. Lah nyatane roh sing mungguhi awake manggon ning ragane ati ki mang golek ana manggone ning ndi pase. Oh ning jantunge Pak dut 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 dut. Ya kelak wujud jantung. Lah jantung sentem niku wonten dut-dut iki mang tondo. Ning kene iki mang enek uripe, tondo tok. Lah wujude bukan jantung, paling gerakan-gerakan ana ing jantunge ati ki mang namung damel tetenger. Lho. Ya nyatane enek wong jantunge dijipuk, kok jek urip. Lho kan ngoten. Diganti jantunge nganti. Nek jantung alat pompa. Lho namung ngoten. Jadi ini adik gak iso ngarani manggone ning jantung, nggak bisa. Nah temen iki lho. Urip ning kene akal wis gak gayo. Ati yo ora gayo. Nah kene mbayangne Gusti Allah ning dhuwur. Mbayangne nek iki mang Gusti Allah idek karo hulu urat iki mang. Iki wis gene jarak meneh. Kaya dene detakan iki ya jarak sian. Tasik jarak. Detakan iki. Niku jarak ta sian. Sehingga apa? Di sini nggak ada jarak, nggak ada. Diomong ku manunggal yora, diomong ning menyatu yora. Mboten. Tapi tem niku wujud lho, ngoten lho. Pripun Mbah Amin? Menawi wonten tambahan saking Mbah Amin? Wong balekna sajane sing digoleki apa sih awake dhewe? Apa sing digoleki? Lah krana ana kene iki mah adik iki mah gak dikek eruh, jek kebuntel ambek karepe. Jek kebuntel ambek pikirane, kebuntel ambek rasane. Dadekne penasaran. Gusti Allah piye? Paling ngono. Kan penasaran nih Kak Adi. Nah neo nek cedhek Gusti Allah dikabuli kabeh karepe limane kan ngoten. Kuwi dihubungne ambek nafsune awake dhewe engko. Dihubungne ambek penek awake dhewe.
Lah kaya dene kalimat makrifat awet kenal ambek sapa? Lah sing dikenali iki mang ciptaane lho. Kamu ngoten. Sehingga ciptaan ini lho sing enek jenenge. Kaya dene ayeme iki ya ciptaane. Penake ya ciptaane. Rasa pangrasa niki ya ciptaane. Lah selama iki adik iki mang ijik mubeng-mubeng ana ing ciptaane. Sing kula jenengan paham ini niku jeneng ciptaane. Selama niki ngoten. Lah ngono wis rumangsa adik kok. Rumangsa roh pangerane. Rumangsa idek pangerane. Sehingga rumangsa makrifat. Maling ngoten. Padahal sing diweruhi atau di ngerti niki mang ciptaan. Lah kenapa? Dikembalikan lagi ke sirullah. Di situ sudah nggak ada rasa, nggak ada nama, nggak ada bentuk, nggak ada tempat di situ. Tapi di situ sirullah. Terus yang ngarani piye? Kan bersakit. Sehingga apa? Gak iso, akal iki menembus rono iki gak iso. Nah, mulai sangka iku pahami apa sing diperintahne, apa sing dilarang. Nah, wis kaya ngono kita kembali ke agama. Apa? Peraturan. Lha malah ngoten. Carane mlaku piye? Nah, tem niki wau engko bener-bener agamane mlampah. Sing kono wis gak ngelokne liyane meneh. Lah maksude tem niki wau ana ing sirine Gusti Allah. Gini iku. Engko agama gak cuma digawe geng-gengan tok. Agama iki memang iki tekene awake dhewe. Supaya adik iki mlaku ana ing alam donya. Jadi engko mlakune enggak jadi argumen-argumen digenjeka kancane mboten. Awake iki mang paham ning hadis Rasulullah, paham ana ing Qur'ane. Sehingga mboten damel debat-debatan. Oka digawe nyerang siji-sijine mboten. Napa? Ayo belajar bareng-bareng, lho malah ngoten. Sehingga tem niku kula jenengan melampah. Melampah tem niku wau. Wong kadang kan adikku kudu manut ambek iki. Nggih mboten saged niku. Lah tem niki napa niki rambu-rambu. Supaya adik mang main engko ben gak juga curang. Nah niku lho. Sehingga Gusti Allah kayak rambu-rambu iki mang enek larangan, enek sing perintah niku wae.
Nek tem niku napa? Berarti kan awet dia jenis diiman kali Gusti Allah, makane ngoten. Secara syariat ngalah ning jero iki mang piye ngalah ning jero? Jaba kalah ning dhisik, paling ngoten. Lah karo apa? Raga iki mang kan butuhne panganan, poso. Aja mangan. Kosong ning kabeh. Ora mangan gak ngombe. Lemes yo. Ya sing jero gak kuat. Dari kate pola api gak kuat. Lan kono wis gene kepinginan meneh. Karena raga niki mang wis gene kekuatane. Jero iki bronto kaya apa? Gak bisa jalan. Karena kendaraane wis gene kekuatane meneh. Gak bisa jalan kendaraan. Lah nyatane dibuktene ana ing wong iki mah dadi kembang bayang. Lah niku bukti niku. Dene ragane iki mang sak kujur wis gak iso apa-apa, wis gene tenagane. Iso ta wujudne karepe? Gak iso. Ngobane awake tok gak iso. Ya niku. Nah, itu kan contoh-contoh dike ana ing syariat. Nah, sehingga tem mriki napa? Kuburan sekabehane awake iki. Yo njaba, yo njero. Oh gak njaba tok, gak njero tok. Sehingga sekabehan iki mah dikubur. Iki mang gak iso ngarani nak. Ati gak iso ngrasani, rasane gak iso. Tapi panggah mlaku. Nah, mlaku noko niki mang sesuai kebutuhan. Paling ngoten. Oh, nafsune wae kerja lho iki. Muncul iku. Oh, nek kene wetenge wae ngisi lho muncul sesuai kebutuhan iki. Sehingga apa nek kene iki njaba jero. Nek poso ki ngajar awak sing njaba sih. Nah, ta mriki kan supaya adike mang enek keseimbangane mlakune. Ya njaba ya njero, ya njero ya njaba. Jalan kabeh. Dadi ku gak pincang mlakune. Pengen mlaku, balik nang syariat, piye mlakune? Ngoten. Lah wong awake iki mang cuma rumangsa tok. Kula ninggale syariat, rumangsa. Nyatane roh iki mang jek manggon ning ragamu, berarti jek butuh syariat iki mang. Syariat iki mang apa? Ragamu ku lho, syariat iki. Awakmu mangan, ngombe, awakmu ngrungokne, awakmu ndelok, awak bekan, iki lho syariat. Ngono kok jare gak nglakoni syariat? Padahal iki mang nglakoni syariat. Lah benten kula mboten salat. Oh, lah iki jelas. Jenengan agamane napa? Lho ngoten. Nek Islam nggih dengan seperti ini, dengan salat ini kita
Sehingga nek kono adingku gak nyimpang ning jalur-jalur ini. Gak ning rumangsa tok. Ya wong kadang adik iki mang sombongne rumangsa roh. Nyapa nglakoni salat, adik iki mang wis salat. Ya kan ngoten. Lah nek kene adik terjebak kalih kalimat niku. Adik lungguh wis salat, adik jagongan wis salat. Terjebak. Apakah ini salah? Tidak. Sak sirmu salat imang. Garek awakmu umate sapa lho ngoten lho. Nek adik umate Kanjeng Nabi, salat ya sesuai dengan arahan sang Kanjeng Nabi. Sehingga gak ninggale. Meskipun awak iki mang dingerteni ana ing makrifate dikenani ana ing hakikate gak ninggale. Dina apa adik ninggale iki lho, adik mang sombong. Sombong. Lho kok iso sombong piye? Kanjeng Nabi salat dina lan wengi, gak leren. Mikirne awake dhewe. Lho ngoten lho. Sing dipikirne duduk keluargane itu umate. Lah kok adik iki sembrono. Ki apa salat? Lho sembrono adik. Padahal Kanjeng Nabi mikirne umate. Lah ten mriku wae nggih pun diringkes malih to. Ana ing lakoni ibadah 5 waktu. Ngono jabet awake dhewe. Lah kenapa awake dhewe iki mejek terhalang ambek nafsune dhewe. Jek nuruti karepe awake dhewe sing iso nguntungne awake dhewe. Ale ngoten. Lah Kanjeng Nabi napa? Apa iki mang buat keuntungan Kanjeng Nabi ki Pak? Mboten. Kanggo umate lho, ane ada. Lah kok adik iki mang sembrono. Malah iki mang nyapa salat ki apa salat. Ngene adik iki mang wis usul ambek Gusti Allah. Yo enggak masalah monggo, tapi ini kok sampean tu umat Kanjeng Nabi. Gimana ngoten? Yo gak salah nih. Tapi panjenengan sanes umat Kanjeng Nabi. Ngoten niku Mbak Min. Pripun? Monggo Mbak Min nek wonten tambahan saking jenengan. Loh, monggo Mbak Min mboten usah aku. Panjenengan kancane sedaya. Kalih bahasane jenengan mawon. Mboten usah bahasa kula. Monggo Mbak Min. Pripun Mbak Min? Mboten nambah aku lho. Oke nambah. Ajai. Ya, padahal nek nekin. Jadi gedek gitu. Ada. Nawi lindune wonten sing nambahi monggo. Pak Bud. Kurang pripun Pak Bud?
Oh, gurung lakoni wis ampun. Dewe nak buat. Mulai wonten kritikan apa Pak Bud? Napa saran jenengan? Napa? Ada pun dangu mboten krungu suara jenengan. Lah sehingga temniki wau adike aja nguber. Pengen roh Gusti Allah aja. Lah piye ruwono ngerteni perintahe lan larangane iki ngerteni. Nah diki nguber sing ngoten iku wau gak temu mengki. Tambah bingung. Kenapa dibayangi ora kena dirasane gak kena duber. Tapi neng perintahe, nah itu lho. Awet iki mang iso nglakoni. Ada ki buru-buru karepe awet dhewe pengen petuk, pengen cidek, pengen dirangkul. Lho padahal pengen mule sing gerakne ya kono ku malah ngaten. Lah kok ya golek bertemu. Ya ora petuk. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sedaya wedharan kala wau ngadosna kula jenengan sadar ngadosna kula jenengan iku nggih saged nglampahi ngadosne memahami ana ing perintah Gusti Allah kan ana ing larangane sehingga temniku wau mlakune kula jenengan ora ning angen-angen tok utawa ning rasa tok diwujudne sekabehane njaba lan jero. Al-Fatihah. Iya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.